Pragiwa inggih kados pundi Raden Gatotkaca. Wis dadi kewajibane wong lanang kudu ngayomi karo wong wadon, nanging kejaba saka kuwi Blaka Suta wae bareng aku weruh karo wujudmu kaya ana rasa ingkang tuwuh sajroning batin sing tegese wong lanang lamun weruh wong wadon kok ana wujuding keder sajroning rasa utawa dada mratandhani lamun to kesengsem tegesipun Blaka Suta blakotan terus terang aku karo kowe piye to wong lanang kaya ngono ora cucuk lek nggih slop lho sampean iki Pragiwa aku tresna karo kowe
sekan jroning kewa mandi godhon lang pedhangipun kang ketaman brojo wala toblas eyang pinggir Lesmana Mandra Kumara menapa menika ingkang naminipun Jodho nembe kemawon kula badhe mingkah wonten ing Gunung Tidar lakok dadi mustikaning jejantung kula mapan wonten mriki eyang iki jenenge sapa nggih menika jantunging manah kula ingkang naminipun Pergiwa sing wingking nika adine Pergiwa jenenge Pergiwati monggo dipun boyong dipun pondhong dhateng negari Ngastina hingga kula kanthi sungkem dhumateng Kanjeng Rama Pandara wong ayu Pergiwa kok ngerti karo aku kowe iki sapa calon ratu Ngastina Atmajendra sinuwun Kanjeng Rama Duryudana jenengku Lesmana Mandra Kumara manuta dadi bojoku wong ayu bojo ki apa gedene semono ayune kaya ngono nek ora ngerti bojo bojo ki tegese bebrayan omah-omah karo aku mbangun bale wisma banjur nurunake anak minangka panyambunging sejarah kuwi jenenge bojo aku sih ora seneng omah-omah urung seneng duwe bojo sing gedhe pangapuramu aku ora sulap karo brana picis ora nggumun karo bondo donya lan derajat pangkat nering sedya mung bakal ngawawu Sudarma sadurunge aku ketemu kelawan wong tuaku lanang aku ora bakal tumindak maneka warna gosek nduk wong tuamu lanang ki sapa ora ana liya kejaba Pamadya Pandhawa Satriya Madukara Kanjeng Rama Arjuna ladala kotak ngene tegese padha karo ngumpulake balung pisah ngumpulake daging renggang sing kok sebut ramamu Arjuna kuwi kapernah bapa pamane Lesmana Mandra Kumara mula wis trep lamun to kowe dadi karwaku sing gedhe pangapuramu nadyan kaya ngapa lan kepiye wis kenceng gembleng tekadku anggenku bakal ngabekti Kanjeng Rama ora bakal tumindak apa-apa sak liyane bekti marang wong tuwa mula kowe minggat Lesmana Mandra Kumara ngatasi anak ratu parandire babar pisan parandire kawibawan trunyak-trunyuk ngali semi kaya mengkono mbok ora idep wong wadon krubya kabotan pinjung janji ora manut rudha paripeksa monggo kita kakangku loh, kenangan gile. Sarama.
Upamane wehi manut aku ora bakal repot kaya ngene iki. Aku lek wis kandha kowe manuta karo cantrik Janaloka tinimbang wong ayu-ayu mlaku adoh saka Gunung Tidar nganti Madukara. Ayo to ndang numpak oteriosku ki lho gek ndang Manggawana. Janaloka, aku diganggu diruda peksa karo menungsa sing jenenge Lesmana Mandra Kumara. Aku tulungono Janaloka, aku tulungono Jan. Lah, nulungi ya nulungi ning jer Basuki mawa bea klakone Panjangka kudu pangorbanan. Aku ki ya nate maca lelakon sing jenenge Lesmana Mandra Kumara ki lak anak Ratu Ngastina, iya apa ora? Iya. Lah, mesti teko kene ki nitik saka gendirane Wadyabala Kurawa pirang-pirang kabeh mesti bakal ngrangket kowe. Mula aku tulungono Janaloka. Ya nulungi ning ya kuwi mau lho. Uripku sak wutuhe bakal tak udhokake kanggo kowe ning watone kowe gelem tak pek bojo ngono lho. Kowe nampik karo aku iki golek sing rega pira? Sawang to simbarku iki sawang kaya ngene lho. Iki lho, simbar apike kaya ngene terus enek tulisane welcome lho. Simbar pakai set kuwi ora ya. Ya. Wis ora ana pilihan liya, kowe tinimbang dirangket para Kurawa manuta karo aku. Manut carane piye? Ya dadi bojoku, kowe nerokno aku. Nerokne piye? Kakang Cantrik Janaloka. Jenenge dhewe kok diceluk. Lho, terokno. Nah, engko tak ayomi ora bakal diganggu karo Kurawa. Kakang Cantrik Janaloka. Kakang Cantrik Janaloka. Gantenge pitung negara. Gantenge pitung negara. Bakale dadi bojo kula. Bakale dadi bojo kula. Lah bar kuwi ditambahi tulung tak crut, tak crut, tulung tak crut, tak crut. Ngono. Crut tulung walik. Tulung sik lagi cerut. Tulung tak cerut, tulung tak cerut, tak cerut ngono. Tulung tak cerut, tak cerut, tulung tak cerut, tak cerut. Nah, wis kowe muni ngono aku wis kembloh dhewe iki malihan. Mergo kaya ngapa lan kepiye direwangi ngopo wae lan kepiye wae yen Plutah Jiwaraga sing digoleki ya mung tulung tak cerut kuwi ngono lho. Lingga sing penak adepane para Kurawa. Sing ati-ati Janaloka. Ridho mawur mangawur urahan
tengaraning ajurit Kuma guru kongso tetek kaya putula warap pandriting trangga esti yang dwaja kang kapiter ora katak ingkang dwaja dwaja lelayu abet pawongan wujute ora bejaji wis sapa tambuh marang aku calon garwane Pregiwa karo Pregiwati jenengku Janaloka kowe sapa prajurit negara Ngastina jenengku Bambang Haswatama kowe aja melu celeng boloten kebolateng campur tumrap lelakon iki kowe nyisya kowe sumingkira endi Pregiwa Pregiwati anak rangket kinarya jatuh kramane Pangeran Lesmana Mandra Kumara ndak ulungake putri loro mau marang Pangeran Lesmana Mandra Kumara waton kowe pinter ngrangkai bangkene Janaloka ing kene dalan patimu Aja siji loro maju bareng Janaloka Tandeu bojone Pregiwa Pregiwati.
teletis ngguwang wektu ngguwang tenaga swatama ing atase mung tanding karo dapure cantrik wae kowe ra monggo puliya Kurawa aja kesuwen jana loka dikroyok yo kroyok Tutu jiwa satria keroyokan iki piye? Wah, rasa kakean bebanget. Hei. Yo. Weh. Tilang para kingkin lir manguswa kang ayon denyo ilang memanis mandine ngucap ora kaya ucape dhewe yektine apa wae tembung ingkang metu saka lati padha karo donga nalika semana sang Janaloka sumpah lamun to darbe rasa tresna kawan endang pergiwa lan pergiwati matine dikroyok dene wong akeh satemah samangke apa kang dadi ucape numusi kinarya dadi pengewan-ewan Janaloka dening para Kurawa Yastatu pinampuk piniling hangles kalangling leng-leng kalung lulo Janaloka wiwit saking pucuking rambut nganti jempol sikil kabeh kawratan getih mateng awit kinarya dening para sata Kurawa drebabah ngugemi dumateng sumpah eling-eling sang Janaloka ingkang wiwit cilike sang pergiwa lan pergiwati den glowentah pramila trenyuh kaya rinujit penggalih putri kekalih megap-megap magep-magep nadyan to pedhot-pedhot kawijil kang dadi ucape Santri Janaloka anggen mung nglabuhi kelawan pergiwa lan pergiwati wiwit kuncung nganti
sulung wiwit aku bayi abang nganti dewasa klebu nganti sak patimu merga kowe ngrungkepi marang katresnan anggonmu kepingin lan kumacelu ngayomi karo aku. Aku ora bisa apa-apa Janaloka. Aku mung bisa meminta marang Sing Nugrahaning Hyang Agung. Muga-muga kowe pikantuk kamulyan ana kasuwargan Janaloka. Mandek, mandek. Aja mlayu. La. Kata sang katut tata kinon mapakarko suto tekapira sang Sri Kresna ing pak melang-melang gadane sak pebok jembare pating granteng otot bebayune Gatotkaca. Wasurtayu pancen kepara nyata aja malang kadhak ning tengah dalan nyimpang ngiwa utawa nengen dalan iki bakal tak nggo liwat kowe sumedya menyang endi ngoyak buron laronku ora ana kidang menjangan milar dudu wujute satu nanging menungsa loro Pragiwa kelawan Pragiwati ndak sawang jula kang dadi rasane wong wadon loro tegese ora karnan kang dadi rasane mongko sing jenenge wong lanang bakal katon ringkiye yen nganti mrawasa karo wong wadon kula ripalungguhan iki aku sing ngayomi putri loro kuwi mau tegese kowe jarak perkara monggo anggene ngarani ing kene dalan pastimu
Minggir. Opo kondo sikar sirahmu. Minggat sikar dasmu. Oh. Hat. Bah. Bah. Weh. Widian. Nak. Weh. Wong apa? Madya Ratriwus kawuri
sing jenenge jodoh ya, Kang. Wah iso wae. Ndara Gatotkaca iki lagi bondo yuda iki ampuhe kegila-gila ning sawangen. Bareng iki ketemu karo wong wadon kok rumah saku kaya nglumpruk tanpa daya. Mula kok mumpung padang kalangane. Ayo kalangan padang malah kena iki main. Lah kowe ngomong apa lho? Gus pripun? Jantunge keder napa mboten? Iya Bagong. Nah, itu yang namanya cinta. Sampeyan rada adem panas ora sarirane? Iya Bagong. Nah, niku tegese asmara. Sampeyan nun sewu, nggen dodo sampeyan sisih kiwa niku nggen jantung deg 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 ngoten mboten? Iya, nah niku tegese sampean jek urip berarti. Nuwun sewu. Ngaturaken panuwun Raden Tinijing ngandika paring pitulungan dumateng kula awit badhe dipun gonjak dening para Kurawa. Kula ngaturaken panuwun Raden dipun tepangaken nuwun sewu kula menika lare saking pertapan Andong Cinawi ing ereng-erenging Gunung Tidar. Nami kula pun pergiwa. Kula pun pergiwati Raden. Jenengan pergi kemana? Lah sing mburi ora pati cocok kemanyak, Tru. Maca heeh, muayu. Kulite putih. Alah disuntik kuwi asline. Sawangan raine lek wabang ngono, genah bar perawatan nggih. Lho lipstike lho ireng. Alah ireng kaya apa lek peteng dedeg nggih apa. Ah, jan. Nyan sinten nyan? Takon karo aku Satriya Pringgondani. Jenengku Gatotkaca. Raden Gatotkaca ingkang wingking irunge dawa niku sinten? Kula Gatot Petruk. Sing mburi dhewe niku sinten? Superman. Bagong Leang-leong. Ah, niki kula abdine niki Ndara Gatotkaca niki ratu niki. Ratu anyar katon, dasare pekik ing warni, jatmika ing budi. Tur dasare isih legan durung duwe garwa. Yen pancen pun enten rasa nggo sing wong lanang sing kendel lho Gus. Sampeyan perang karo buta ngono kaya ngono le trengginas trampil bareng adu arep karo wong wedok kok blas ra duwe une kaya bungkem 1000 basa. Sampeyan mendhi sing ngesir sing mburi ngene sing ngarep. Non? Sing ngarep. Ya mang bloko niku lek pun cethok jenenge Pregiwa. Iya. Pregiwa inggih kados pundi Raden Gatotkaca. Wis dadi kewajibane wong lanang kudu ngayomi karo wong wadon nanging kejaba saka kuwi. Bloko suta wae bareng aku weruh karo wujudmu. Kaya ana rasa ingkang tuwuh sajroning batin. Sing tegese wong lanang lamun weruh wong wadon kok ana wujuding keder sajroning rasa utawa dada mratandhani lamun to kesengsem. Tegesipun bloko suta blak kotang terus terang aku karo kowe. Piye to wong lanang kaya ngono, ora cucuk lek nggih slop lho sampean iki. Wong lanang wis ora gondrong, ora ngrokok, enek wong wedok ora suwit-suwit. Masak mie dhewe. Ayo. Endang Pregiwa. Endang Pregiwa. Inggih kados pundi? Bloko suta? Bloko suta, blak kotang terus terang. Mentah yen isis. Kok sik to mang terokne to niki. Ini lho cetane anu Endang Pregiwa niki Ndara Gatotkaca niku piyayi kondang. Wis to.
kondange niku sak jaket pun to superhero niku lho pokoke. Otot kawat balung wesi sumsum gegala. Hah? Wong-wong niku paling kondange sepira kaya Lesmana Mandra Kumara kondange sepira? Pol-pole ditayangke teng TV rusak. Disiarke radio pol-pole radio bobrok. Ndara Gathut lho disiarne masjid. Malah ngelek-elek ora. Pragiwa. Aku tresna karo kowe. Raja mentap lir kinetap Sukayaya sinepe Raja bang mawinga-winga angis ing kudu karepe dhewe yen pancen nampik karo katresnane Gatotkaca ora dadi apa ning lunga semprung tanpa pamit mongko sing ngayomi dheweke saka kamurkan lan kanistane Kurawa marang Gatotkaca jare kondangi bocah saka pertapan Can Andong Jinawi putune Pendhita Sidik parantine ra ngerti tata krama ra ngerti uda negara ora ngajeni karo wong. Gus, kene to. Sampeyan ra apal karo watake wong wedok. Piye Petruk nyepelekake karo aku? Mboten ngoten niku, wong wedok iki watake pancen ngoten niku. Isinan. Lho niku lho. Hah? Nun sewu. Wong wedok upamane numpak pedah motor digonceng karo kancane, petuk karo wong lanang ganteng sing padha numpak pedahe motor. Engko yen simpangan mesti ndingkluk mergo isin, ning angger tekan adoh noleh. Hah? Sakniki upamane wong wedok lagi jagongan karo bapake ning ruang tamu. Enek tamu ganteng. Wong wedok kalau ndang mlebu teng jero ning saka cendela nginceng. Padha kalih kadal. Kadal nika yen weruh wong mesti mlayu ning tekan adoh njur noleh. Tegese watake wong wedok niku padha karo Aja ngono iso tersinggung lho sing wedok, Truk. Ngono kuwi. Yen sampean lanang tenan cetha to lek niki pancen tedak turune Kang Paman Madukara Ndara Arjuna manglamar pisan kula terke Sapodo kemiling lati Ospita met temendak Ang warni amit pasang kaliman tapi tinebih noing tulak manut dumawaing tawang tuwang Kanjeng Rama langkung rumiyin kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama mengko dhisik
Wawatonmu apa dasarmu kepiye kok ngundang kelawan Arjuna Kanjeng Rama kuwi iki sapa? Nggih dipun tepangaken. Nami kula pun pergiwa kaliyan Yayi Pergiwati kula lare saking pertapan Andung Cinawi ngereng-ngereng ing Gunung Tidar. Kula menika wayah saking Penemban Sidik Wacana putra saking Kanjeng Ibu Swargi Endang Prasetyawati Kanjeng Rama. Kawula nuwun sewu paman. Nyun kuwi samudra pangaksami dene kula lemah bengkak nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus. Sowan wonten Madukara tanpa piniji. Gatotkaca kepiye? Iki. Nyun pangapunten yektosipun waleh-waleh menapa. Sowan kula menika karana kaprawasa kalian dewaning katresnan. Awit anggen kula edan kepayang kalian ingkang garwa wijil ingkang putra pawestri menggipun Endang Pregiwa. Kula nyuwun pangestu lan palilah paduka paman ingkang putra Pregiwa badhe kula suwun kinarya tetimbangan anggen kula ngendhaleni bumi Pringgondani paman. Watmara Sang Arjuna wis munira kamanungsan sawangnya gendreh memanis liringe dikamantyan dengis sing ujwala kongas sima mulat leng-leng branto jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat tebuka iki apa wis nduk rasa lahir batin lamun to jumbuh lan gambuh kang dadi rasam nuwun pangapunten monggo kabedhela jantung kula ingkang nrengga endahing jaja kula nggih namung pun Pregiwa. Mila kula nyuwun kanthi sanget dhumateng paman yen pancen mangkono aturna marang ramamu rasah ngenteni sesuk-sesuk dina anggara kasih sing bakal teka kowe tak rabekke lawan Pregiwa. Matur nuwun paman. Niat lagi kanggo klarapan ramon saratinon tinon ler kang olang turun para tekan bakang asalan adang